Sang Bopo kang wis jumene sama daning sasana pagelaran agung angasta kendhali pusaka pacut kiai samandiman sak pucang aren gedhene sigra kawe para putra salaputing sasana busana kinene tepi wajib nglurke adeking budaya Jawa wah raga alit atur budaya. Sineplak pecut samandiman, sineplak pecut samandiman obat mabit. Kadio bututing negara juga meluduk suarane kadio butur ketuk. Mertandani risang popo kang tansah amemundi luring adeking seni budaya Jawi. Sigro samapta gati sawi goi diri animbali poro putro putro ing salebeting sasana busana. Wah, roko. Alah, roko. Kagiat para putra salabeting sasana busana. Dupu unika sasmitane risang bapa sigra samapta gati sawi goi diri. Kaleah, kaleah. Galeh-galeh lampahi roh amedal tumujing salmadyaning sasana pagelaran agung. Wah, alih agung budaya. Abet pasang lewat tabut jagat dewa patoro jagat tak pun dibagio jiwa reak joko berak iya sawo ngalik reak bakal ngelebori patah boyne bongso mangko tomo londo pada suruh karto hadi ningrat. Oh hahaha kapan sih bisa nyebarin bendera tunggul wulung ing alun-alun Soekarno adina besok rampung tunggul ing yudho bakal
bakal dibadakan tuh menggung ing Prawetan Kuto Suro. Oh iya. Kusumo mangambar warku kusing dupo kangku melun kelon kang sundul ing wiati amimbo sangba toro para pamirsa ingkang dadi kinurmatan lan menika wernaniro para putra-putra saking warga ageng alit ageng budaya. Para putra menika anggaparaken iring-iringan penganten saking praja Kediri jemnika Prabu Anom Klono Sawandono kelawan kang garwa Kusumo Ayu Dewi Sangga Langit ingkang nalika semanten kairing saking praja Kediri tumuju ing Kadipaten Bantarangin. Kados pundi kridaning para putra-putra ing kalenggan enjang menika semoga kita samya hamil sami. Ing wasana
Pratandama Lumaksana Magito Gita Baris. Ya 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 siapa
Prabu Jalengi Serbi Pangoso yang telatah gunung kedem. Ah!
amu amu Surabrata Jaya Brata, amu amu Surabrata Jaya Ludiro, ayo tono sekabeh ngaji jaya kawin jayanku watakan sastra jendramu waduh polo mantaramu alah alah tinggal gelang colong pelayu eh lah talah ngeruyo temenan iki ayo ono Thank you.
Sound system tolong turun. Ada adik yang di atas sound system tolong turun. Yang di atas sound system tolong turun. Ya. Tolong turun. Thank you.
yen cedak tansah mulan sito ase Matangan diko sami mugio koro kadang putro alit ageng budhe kales ing sambi kolo manut karo prabapamu ya co ayo cipta wujud jalmu manungso dasar titisan Prabu Rahwana Raja wow.
Audio Sound System AB Rental AB Kos-kosan yo Pak Sali kersane mboten ngantuk. Thank you.
Sasarakan ngaturaken sesugo sesaji pungkasan rumit ngaturaken matur subanun sangat debatan goseng mau kawaso anggenipun para kadang senitariku dekepang alit ageng budaya ing siang sonten ngantos dalu punika dipun tebiaken saking sambikala semoga sasarakan ngaturaken sesugo sesaji pungkasan alit ageng budaya RDS Audio Sound System sumangga. Moga Mas Danang Oh.
Nugraha